Oke guys, ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita lagi mau apa jenenge? Persiapan bikin sahur karena besok mau puasa ya. Besok puasa apa kayak jenenge lali aku? Arafah. Arafah ya. Karena kita tuh lho Mas piye ta arep sahur lali jenenge uteke ngelekan. Uteke ngelekan guys. Ini kita besok mau puasa Arafah. Semoga family online juga banyak yang puasa ya, kalaupun belum yang bisa menjalani ya, semoga segera bisa menjalani. Aku tidak sarung kucul malah layu gitu bodoro kalau nih. Sampean ngerti aku apa nanti golek jaluan tak mau jaluan apa mas jaluan Royko Royko nentek guys. Ini tuh persiapan mau aku sedino gimana gak masak belas sih guys, tenang belas gak masak aku. Masak ini mut-mutan, kadang pengen masak ya masak, gak pengen juga masak ngono kuwi. Terus kadang arek-arek kon anu kok sore tuku opo ngono kuwi. Masake simpel-simpel sing arek-arek kan ngono. So wacuk pol. Kan nyonya nyanyi ae. Kok njaluk apa jenenge? Royko Mbak Yun. Apakah Mbak Yun punya? Mbak duwe Royko jaluk dong tempe di sambeli karo dicampuri pentol pentol soalnya pentol iki mah selam iki pentolnya soalnya nek kayak pindah dimasak sama Rene minggat pentol mentah soalnya tikus doyan. Loro gak apa-apa mbak. Mbak ini harus digerak nih loro tapi kayak asli. Masak pentol. Oh. Tempe lo mbak tak sambeli tak campuri pentol karo sosis. Dan gue gak ganti masak sama aku nek ndang kegowo tikus. Pentolnya nek tikus itu ya ndek. Gak. Dek sedo sepi Wisnu nanti lah. Wisnu turu. Ya Wisnu. Lah party itu wis dolan wis. Alhamdulillah guys, tapi yo urung total ngono, yo paling wis judeken ning omah bocah. Pengen ngerti hawan jobo. Dolan yo dolan ning desa kene ora kok dolan adu wong mlakune yo jek go nganu. Suwon, Mbak. Mas ngomong suwon apa orang tak guys aku. Oh, lali. Apa guys, sing lali iki kemangi ne. Ki engko dicampuri kemangi ki engko ambune ya nayoh tenan. Wis arep mati tapi iki guys, wis tuwek soalé. Wah, ngene iki dulu. Wes iki. Angin iki sempribut tenan. Biyen trenggone sampean do angin ngene iki apa ora ya? Neng kira angin ini ugal-ugalan kok guys. Ini ngamuk ngapain aku yang ngawut gini lah. Nah campur sak bang. Maafin nganu mekar neng jero peteng. Ini kesemprot pora lah. Ini kesemprot tak cicil ke kepala ya. Guys. Suasana ngarep lagi. Wah, ngene girap-girap tenan, guys. Buanter angene. Angene wulal wus tenan kok. Wah. Nanti, Kang. Arep ndi? Kembangnya wis gedhi, guys, lah nandur kae. Kembang opo kae jenenge iki? Sitoke cuman mati gak gedhe kok sitoke gak iso urip. Sing iki alhamdulillah urip. Wayahe ding wayahe guys ki arepe masak. Ki nek aku ki masak khusus peras ngono, peras jagung utawa dedar jagung utawa bakwan. Nah, iki lho bumbune enak biasa enak berambang bawang lombok
terus ada penyedap, terus ada gula, roi, micin, terus gula, wes kuwi. Itu biasa. Iki jagung ki wis enek sesasi ya, guys. Ning kulkas. Ya sekitaran sak mononan. Sekitaran sak mononan. Diumbarno ning kulkas kanggo masak-masak. Ki mau sambak. Apa jenenge? Enek sing bosok sithik sing nang dhuwur tapi wis dibuak. Cuma ngelaya harus bekas tinggal mulut anu mulut jagung jadi marah di blender malah blender kok udah malus tenanan nih malah halusan gak enak kan dua-dua kan selera nih kadang ini sing apa sing halus sama kaya ada sing roti gerunjal-gerunjal ya nah ada yang sing gerunjal-gerunjal kelege sing arep dimasak iki tempe niki disambel sampai lo setahun ini iki rong tempe ini dioseng disambel disambeli jenenge tempe ini iki bumbune ya goreng kok simple uyah ngono wis tak uyah penyedap wis jadi wong terus yo kan iki mung lombok brambang bawang iki mung tak blender ngono guys iki mung ya wis bumi arep ulek-ulek iki kok ang golek cepet ae ngene iki. Ya nang guri kuwi Kang. Usoke, usoke 5 kange sing jeoke. Nang cepet lan iso. Kuwi nang kono kuwi. Ini tempe ini kita mau tak goreng di sek dewe dipotong dadu kotak-kotak dan ini sosis karo bakso ini yang arep dicampurnya ini gue oseng tempe ini kuih mau sosisnya tak cemplung ini biuk guys. Yo wes disambelin ini kita guys. Mari ngono tempe nih. Sepurane yuk guys merot-merot. Kok kayaknya matinya kretek-kretek nih guys gini. Merot-merot pemirsa soalnya tangannya si jenis nyekeli apa? HP kok multifungsi itu kudu terampil nih guys. Ini tak ciliknya ben gak kebanges. Kata-kata itu kok enak matunya tak hilang ilinya gak enak matunya. Kira si ancep rasanya sudah gimana mas? Alhamdulillah rasanya sudah mantuliti rasanya. Alhamdulillah sudah mantuliti guys. Ini chef langsung dari Arjuna campuri tepung terigu ben gak ambiar. Lah oke guys, ini sekarang waktunya ya didorek terus sampai mantul. Bumbunya apa mas? Penyedap karo uyah wis iso sampean tambahin micin iso maksudnya sampean sing seneng micin ya kayak micin sing rasa seneng ya rasa DKI kayak roy kotok sing kayak kecap ya kayak kecap nah ini kok gak spin ngono ae real spin ngono ae tah dikai pedes iki ceritane sambel balado ngono ya ora balado sih sambel campur ya wis ngene iki bumbunya sing ngene iki sambel ini tempe sambel restoran soalnya nek nganu nih pentol deh kalau sosisnya kayak restoran. Gimana yuk
Terus sosoknya kare sipak. Emang tuh gue nimpe emas yang ini kilo guys kice tak gue tahu kimi cek papat. Muka-muka gak ke gondol tikus. Gondol wong tikus. Emang harus mantul. Mas. Ini persiapan sahur. Lah, ada lagi nih lali guys. Emang ini. Macer mesti. Kamera online, ya Allah. Orang bilas biasa bae kok piye. Iki dinggo sedep-sedepan dinggo ambon-ambon ngene iki tok lho guys. Temang ini. Dinggo ambon-ambon tok ben aromane iki ben melegar ngono tok. Dicet sik. Aje. Ayo nih, ayo, ayo, tak mana ayo, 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 lotek ayo, matangat, top di guys, gua digedih lah man, biar mak mal. Ayo. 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 Tak mana ayo. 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 Lotek ayo. Matangat. Top di guys, gua digedih lah man, biar mak mal. Yang telah telu. Alhamdulillah guys, akhirnya nasi matang, ready. Bawan guys, bawan ki sing ronde pertama. Monggo. Ki nyemplung neneh guys, soalnya ning arep ana kangcep iki karo bakwan iki kelawan. Pasuh kaya apa-apa ge ngene iki karo bakwan tak untu. Iya. Ada apa no? Aku tak teriak-teriak. Kamu melihat apa? Melihat Dora? Ada apa no? Merusuh gorengan pertama ki guys. Lagi arep tak suguhne tamu. Kang Sep lagi ndelok TV-ne kene dingaren. Oke, jadi senengane wonge ngene iki, dikei mituk ya, ingin ku teriak, ingin ku menangis, tapi air mata ku sudah tiada lagi. Walau berat hatiku, takkan aku mengeluh. Biarlah hanya Tuhan yang tahu. Bulan-bulan gede iku nemenek jambe apa guys? Jambi empu. Arki ngombe ini wakih guys yo. Ngombe ket mau gak wes ngombe terus. Si dua gemoy. Halo. Kasore LP guys. Ya ampun.
Lho. Mbok etek sadar kamera ngene. Si duo gemelah lah, ya ampun. Romantis era, ya ampun, ya ampun. Adike didilati ngono. La. Pintere Barko. Berka, ya ampun, kowe nek wimut ngono to. Ih. Kowe kok lucu emen, kowe kok lucu emen. Tenane agar tak tinggali cek tak ilang-ilingi, ae cek tak ilang-ilingi ae iki lho. Didilati karo mbok iki lho. Lala mekakeh-mekakeh. Barko iki, lho Barko. Iki Berka bingung golek susu, Berka. Bingung golek susu. Ana. Angin di depan rumah itu kenceng sekali. Dan hawa ini bener-bener wadem ngono, guys. Oke, guys, ini kita lanjut. Kita mau sahur. Ini sahurnya pakai sambel yang kemarin. Sambel tempe, sosis pentol. Tadi siji dublok-blok ke salah awake dhewe nganu. Mari kita sahur, sebelum sahur mari kita berdoa. Wah. Mantap. Anak oh, sambil ngene iki. Kowe lagi pesan iki ya, tak kekno iki ya. Menyeke enak. Sambil cimudang nih ya. Mantul. Monggo ke sahur. Ada di pinggir mana? Di mana? Apa? Maning. Apa? Oh, jauh emang ada di pinggir. Aku emang. Iya. Ada di pinggir. Di pinggir. Harap syuting. Ini Kang Cep, Mas Minom, dan dulu TP ya kan banter tau TP ini, jadi ada juga mungkin harap ganggu suasana, ya harap soteng kan TP ini cilik, no, ya gak penak sampean siang sahur, selamat sahur, semoga puasa hari ini berjalan dengan lancar. Amin. Dan juga hari ini nanti insya Allah cakroe munggah. Bismillah ya guys. Enak. Alhamdulillah. Manuk ya mene wis ngompyang. Jago ya wis keluruk ya ta. Jago keluruk manuk ngompyang. Tak. Ya ngono kuwi. Yo ngono kuwi ya guys ya. Iki sore ae dhewe wis sesimpel iki. Engko lanjut dintekno dulu.
makasih banyak sudah setia mengikuti kontennya awak dewe, wis nonton-nonton video-videonya awak dewe. Bagi yang menjalankan puasa Arafah hari ini semoga lancar, berkah barokah buat semuanya. Kok semoga famili Alimantan TV yang nonton video ini dan yang korban semoga berkah barokah dan rezekinya dilipat gandakan sama Allah Subhanahu wa taala. Kok sukses selalu buat semua yang nonton video ini, menonton video Alimantan TV yang support selalu dari nol sampai sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelali tutul-tutul abang-abang, tutul-tutul abang-abang, tutul-tutul abang-abang. Alimantan TV yang pesan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarangnya yo. Tunggu-tunggu saya guys.